wong liya cerita tresno tak kira cukup sakmene tak simpeni nadyan lara tak rasane kepiye aku kowe kerap weruh tresno mas dadi kesro sak tetep aku kepengin ngalekne tresno lawas biyen aku karo kowe rasa tresno talene ora bisa nadyan kowe wis dirangko wong liya cerita tresno tak kira cukup sakmene tak simpeni nadyan lara tak rasane nek kepiye aku kowe kerep weruh tresno wis kepenak dadi kesro Pandang susah sapa sing ngancani aku tetep tresno lan tetep setia yo niwas tulunane gawe kula lan gawe kulo iki punika kagem Mas Margo nuwun punika Mas kowe konjol lali marang aku sithik-sithik kowe lesu terus ngajak aku apa kowe pancen rakyatnya capane biyen yo niwas kowe janji bukan susah ojo dilakoni ning saiki ketemu iki kowe konco lali marang aku sithik-sithik mesti masuk terus ngajak padu jomo pancen rakyat ikan zamane kebiyen yo nimas kowe janji